acara Lailatul Ijtima'. Lailatul Ijtima' niku bengi kumpul. Bengi kumpul nah niki acarane wong NU. Dadi teng pundi-pundi niku nek muni Lailatul Ijtima' niku tak ewang NU. Nek Lailatul Ijtima', lah nek ijtima' ulama dereng mesti NU. Nek ijma' ulama niku biasane NU. Nek ijtima' ulama mboten. Nek Lailatul Ijtima' NU. Kagem napa? Nggih, membahas perkawis-perkawis ingkang terjadi di kalangan umat. Iki sone aja dibontar-banterno to, Kang. Kiai NU iku nek ngaji cen ngeten niki ora bengak-bengok. Nek sing bengak-bengok ya biasane tanggane NU. Hadi biasa wong NU niku ngrungokno karo rada miring-miring sithik biasa. Dadi dudu son sing ngrungokno menungso, ning menungso sing ngrungokno son. Dadi aja diubah-ubah wis. Saonone, nek krungu ya krungu, nek ora ya karepe. Dados NU niku enggak ada. Biasane tak sakulan pisan. Malam dimolas utawa 15 malam tengah bulan. Tapi berhubung niki sempete kula niku akhir bulan kira-kira nggih. Lailatul Ijtima'e akhir bulan. Isine napa? Biasane Lailatul Ijtima' niku sing pertama niku ya tahlil. Tahlil niku ndongakno para leluhur. Ilaruhi ngoten niku lha niki wae ketoke kurang dawa niku gara-gara kula teko. Biasane nek Lailatul Ijtima' niku disebut kabeh. Misale acarane desa ya kiai almarhume disebut kabeh, sak danyang-danyange niku disebut. Ngoten nggih biasane. Ah, carane NU niku tahlil. Nyebut Mbah Buyut, Mbah Tarpo, Mbah Dirjo, Mbah. Engko terus lagi Mbah Jeng Sunan, Jeng. Iku carane NU. Nah, cara-cara NU sing ora lali kali leluhur ngoten niku. Sakniki rak pun enten sing boten kersa. Enten sing ngarani ngoten niku bukan budaya Islam. Ana sing ngarani bahkan ngoten niku diarani musyrik. Tapi wong NU ya ora pati ngandel. Wong ulangane ana. Nggih. Ndongakno leluhur, nahlili, gaekno tumpeng, gaekno ingkung niku ora. Onten ulangane. Ulangane teng pundi? Lah nggih teng Isra Mikraj niku lak lengkap to ulangane niku. Isra Mikraj niku lak ngulangi ben wong niku ora lali karo sing biyen. Nek asale menungsa sakniki niku krana anane sing biyen. Lah Isra Mikraj niku lak carane Gusti Allah ngulang nabi cek mboten lali kali masalah masa lalu. Sebab napa? Zaman nabi dadi nabi niku ana sing ribut. Sinten sing ribut? Ya tiyang Yahudi, tiyang Nasrani. Ribut perkara apa? Ora ngakoni nek Nabi Muhammad niku terusane Nabi Ibrahim. Ora ngakoni. Soale tiyang Yahudi Nasrani niku enggak ada simbol. Enggak ada simbol ingkang nami Masjidil Aqsa.
rumangsane simbol agamane Allah niku nameng Masjidil Aqsa. Soale Masjidil Aqsa niku tinggalane Bani Israil. Bani Israil lu anake sapa? Anake Yakub. Yakub niku Israil, di anak rolas dikenal jeneng Bani Israil. Saking Bani Israil niku wonten sing bangun kutha ageng namine Baitul Muqaddas, naminipun Nabi Sulaiman. Nah, Israil utawa Yakub niku sinten? Anake Nabi Ishak. Nabi Ishak niku sinten? Putrane Nabi Ibrahim. Jadi wekdal Nabi Muhammad ngaku penerusin Nabi Ibrahim, niku sing Yahudi Nasrani ya mboten trimo. Lho kowe iki anake sapa? Aku seko Bani Ismail. Bani Ismail seko Siti Hajar. Siti Hajar iki ya bojone Nabi Ibrahim lho. Dadi oyokan tuwek carane ngoten. Niki sebab Nabi Ibrahim dibojo loro zaman biyen. Niku jamine Hajar kali Sarah, ha iku royokan. Royokan mengklaim aku lho sing paling berhak. Aku sing paling duweni Nabi Ibrahim. Ha nah, sing Masjidil Aqsa didum wong loro zaman semonten. Yahudi kali Nasrani soal iku tinggalane Bani Israil. Bani Israil iku ana Nabi Musa, duwe kitab Taurat, duwe agama Yahudi, ana Nabi Isa, duwe kitab Injil, duwe agama Nasrani. Lah mula begitu ana Nabi Muhammad ngaku terusane Nabi Ibrahim, wah Yahudi Nasrani ya kipu mo. Ngaten lho. Ha niku. Akhire padune anak putu niki nyebabaken lok-lokan. Cara wong saiki niku oyokan bener oyokan tuwa. Mila Isra Mi'raj niku ayate subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mila Isra Mi'raj niku minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, mboten minal masjidil haram ilal banyu wangi. Sebab sing ribut niku ya antarané penguasa Masjidil Haram kali Masjidil Aqsa, ribute teng mriku. Nabi Muhammad niki nabi akhir sing nutup nabi sing biyen-biyen. Nah, nabi sing biyen-biyen niku ana sing ora gelem ditutup. Soale uripe wis enak jenenge Yahudi Nasrani, wis duwe kitab jenenge Taurat, jenenge Injil. Lah kok arep ditutup karo nabi moh ngoten lho, moh. Nah nabi dhewe ora iso maca, ora iso nulis, bendina ditakoni. Mat carane nggone dhewe ngoten. Kowe kok arep nutup nabine Nabi Ibrahim na Yahudi Nasrani, ilmumu sepira? Apa kowe ngerti sejarahe nabi-nabi mbiyen? Lah mula kali Gusti Allah didunke critane nabi-nabi mbiyen. Apa awakmu ngerti ceritane Nabi Sulaiman, ceritani teng surat An-Naml. Oh terus terakhir sing tuakok mumetno niku takok Ashabul Kahfi. Nabi mau kowe ngerti gak Ashabul Kahfi? Nutup nabi kok ceritane nabi mbiyen ora ngerti Ashabul Kahfi. Lah ngasih ulan-ulanan nabi ora dijawab Allah. Sampai ya Allah iki tenane piye iki? Wah nabi gundah gulana. Sampai akhirnya nabi itu ditakoni, nek awakmu iki penerusin Nabi Ibrahim tinggalane ndi? Ha iki Ka'bah. Ha nek kowe penerusin ninggali kak tinggalane Mbah Ibrahim rupa Ka'bah, aku pengin takon, apa kowe ngerti peletakan batu pertamane mbiyen sebelah ngendi Mbahmu Ibrahim? Mbahmu Mail ngrewangi bapakne nek ndi jare Mbahmu Mail sing ngrewangi bapakne? Mbahmu Hajar nek ngendi sing ngrewangi Mbah Ibrahim? Jare golek banyu nek ndi? Jare mbahmu dipotong biyen iki terus dibalangke setan niku nek ndi? Bareng takone ngono Nabi Muhammad, waduh mumet ra iso takon. Piye iki? Lho milam linuriyahu min aya. Lah iki nek iso diduduhne mula innahu huwas samiul basir. Samiun zat kang krungu. Krungu napa? Keluh kesahe Kanjeng
Nabi ditakoni Yahudi Nasrani, sahabat dirungu kali Allah. Basirun dat kang weruh, weruh kelo kesah Nabi ditinggal Siti Khadijah, mulo minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna khalok. Loro-lorone ya dibarokai. Tapi Nabi Muhammad arep diduduhno kekuasaane sebab Nabi Muhammad Allah krungu berkeluh ke kesah innahu wasami'ul basir. Lha niku lha mulo Nabi Muhammad akhirnya asal usul masa lalune dipethukno kali Nabi Ibrahim. Petuk piyambak kali Nabi Ibrahim terus teng mriku sambat Mbah nang langit mriku mboten teng mriki. Mulo niku takoni terus kali Bani Israil. Panjenengan ninggalke Ka'bah niku mbiyen peletakan batu pertamane sebelah pundi waktu bangun ulang neng kono iku Nak. Ngono nek medhun teng kerono ya iku jenengane makom Ibrahim. Lah Mbah Mail pundi Mbah nek Mbahmu Mail sebelah kono iku. Kono nek medhun teng kerono jenenge Hijir Ismail. Lah nek Mbah Hajar teng pundi? Ah, Mbahmu Hajar kono lho pentol kono, pentol kono ae Sofa Marwah. Engko tili ono. Lalu balangi setan pun tiba, lalu balangi setan kono kuwi siji loro telu. Oh nggih wis seru aku saiki ingin tak jawab nek medhun takonan ngono ae beres saiki. Lah nek Ka'bah niku ngene sinten Mbah, iku dudu tekku kawitane tek Mbahmu Adam. Aku bangun ulang mumpung wong isih ning kono takok dhewe. Akhire Nabi Muhammad petuk Nabi Adam, Mbah niku Ka'bah niku nopo? Iku mbiyen aku medhun saka akhirat, kuwatir ora iso mulih balik meneh. Mula tak tengeri. Lah tenger kuwi iki sing diarani inna awwala baiti wudi alina silal ladzi bi bakatam mubarakah wa hudal lil amin. Ha nek Ka'bah nek Jabal Rahman niku napa? Ha iku tugu I love you ku karo Mbahmu Hawa mbiyen. Kan aku mbiyen iku digawe kawitan kan ijen. Ning akhirat aku mbiyen digawe ijen. Terus aku iku suwe-suwe ya ngerti wong aku iki menungso ya ayuhanas si menungso. Aku ki yo ngerti. Ning suwe-suwe aku ki mumet biyen ning akhirat. Aku dikeki tangan ning ngerti gawe apa tangan. Keki mata ngerti gawe apa mata, keki sikil ngerti gawe apa sikil. Keki lambe yo ngerti nggo ngopo lambe. Lah aku iku curhat karo malaikat Jibril. Bril, kabeh aku wis ngerti lah sing siji iki apa. Ngopo to Kang? Mbok siji iki kok panggonane kok rada aneh. Kok ora nang ngisor, ora nang dhuwur, kok ya ora dawa, ora ndhek iki apa? Yo, ya kok ana ndase kok ora ana ulune, ngono iki apa? Aku rung tangi kok dhewe wis tangi ndisiki. Aku bingung sitok iki. Aku curhat nang malaikat Jibril karo Jibril diwadulke Allah, ternyata terus aku digaweke sisihan Mbahmu Hawa. Bareng ana sisiane lah aku agek ngerti ternyata iki arep dienggo apa iku aku terus ngerti bareng ngono. Ternyata begitu ketekan Mbahmu Hawa lah goleki dhekne aku ya paham terusan. Ternyata begitu arep tak ngono ra oleh. Aku dikongkon nikah, mula syariatku pertama ning donya iku ni nikah ya. Ngono. Lah bareng aku digekke pasangan terus aku api dikipasi, ora usah dikipasi Kang. Ora usah, sampean niku aku mendambakan keringet malah kok kipasi. Aku iki ra wong desa, aku iki wong kutho. Biasa kena AC, kepengin keringeten. Ane sampean kan wong desa arep-arep kena AC. Diwolak-walik. Aku bentuke lak ketok nek mboten cah desa to kula niki. Ngene zaman kan wis kula ge ambune wis apal nek zaman wong desa. Lho nggih, mulo ngombene iki napa sih? Oh, banyu tegan nek wong kutha niku ngombene banyu tegan. Nek wong desa banyu putih. Soale tegan kok ning desa. Malah arep dikipasi. Aja, jarno ngene ra apa-apa. Sampeyan tahan ra kipasan, mosok kiai ini ra tahan. Tahan. Rapenak karo pagar nusa iku. Wong kula iki pendekare masa iku kuat aku ora kuat. Don. Wes ngene iki malah dadi leren le jelasne mung tekan ndi mau. Ono ning ganggu ae wong-wong iki. Wah terus dipisah, aku dipisah,
aku didunke rene. Zaman semono aku ya kangen karo Mbah Mukhawa. 200 tahun tak golek iki ora ketok. Akhire tak golek rono rene dadi aku medun kawitan iki beban hidupku iku ora beban apa-apa. Meng siji beban rindu. Aku medun rene iki kawitane ujianku iki rindu. Mula aku ngrasakno rindu abot tenan. Rindu itu berat, maka jangan rindu. Lah terus begitu tak goleki aku dipethuke karo Mbah Mukhawa. Ternyata Mbah Mukhawa ning dhuwur gunung kono iku. Begitu weruh aku, ya dheke seneng nguber aku tak seneni, awak aja mudhun. Kowe ning kono wae tak aku sing munggah. Ngopo Mas Adam aku ya kangen ora? Kowe ning dhuwur kono wae. Nek kon mudhun goleki aku nguber aku ngundak dicontoh anak putune dhewe. Ana wong wedok kok nguber wong lanang. Wis nang kono aku tak munggah. Akhirnya tak unggahi, nah bareng tak unggahi rono tak rakut lah iku. Terus ditengeri Gusti Allah jenenge Jabal Rahmah. Mula sok tili ana ka kabeh. Mula begitu Nabi mudun ana ibadah haji nilik keseluruhan tilase wong biyen terus diulang salat. Bareng diulang salat ora entuk lali asal usule Mbah Buyut. Nek Nabi Muhammad niku asal usuli saka Nabi Ibrahim, mula kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Lho Islam ngene niki. Sebab Nabi Muhammad niku nabi terakhir, maka harus didudukkan persoalannya. Iki cek ora lali asal usule. Sebab Nabi Muhammad kan nabi terakhir nutup niat nabi sing selawe niku. Umadamun idrisunukun huduma soleh wa ibrahimu kulun mutaba lutun wa ismailu ishaku kadha yakubu yusufu wa ayyubu dada syu'aibu haruna wa musa wal yasa dulkifli dawudu sulaimanu taba ilyasu yunusu zakaria yahya isa wa toha khatimun dagoya lu. Jadi Nabi terakhir ini tugas memahami seluruh masa lalu tur ora apa pedot ana lho ya wis paham saiki ya napa to kok tolah tole ngaji apa to iki ngaji ngaji aja nyange nyange ngono tolah tole ngaji kok pagar nusa ngaji ngaki ngandeng kok weplaki sita-sita ngono. Wong aku iki pendekare pagar nusa, lha kowe ana aku kok tolak-tolak ora pantes. Sing ngandeng. Kuwi nek aku mrene tak gajul ndasmu kowe engko. Aku iki oleh ngeplaki pagar nusa, oleh wong aku pendekare kok. Nek ora trimo munggah rene ayo. Aku sik wani nek mencah limo ngono ae. Coba tolak-tolak sing ngandeng. Nyaki ngik iki ngandeng. Pake jurus pitu. Lari gula. Wah Islam ini agama terakhir. Nabi terakhir ini sembung ngarep. Karo Mbah Buyut diulangi ndongake. Kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Mula Islam ini enak. Enak. Urusan sholat itu rapet tuh nek karo Yahudi Nasrani tapi jenengi dulur dungakno wa ala ali sayyidina Ibrahim. Ini sakjane si ono siji nih kulo kali konco-konco lagi penelitian nih turunannya Nabi Ibrahim ini urung petuk ini soalnya ono anak putu Nabi Ibrahim itu nasibnya sake soalnya ceritanya ini ono kisah Nabi Ibrahim itu sakjane dibujo siji meneh. Ini orang diduduh, no waktu itu sopo, duwe turunan sing sak niki jenengi suku Kurdi. Suku Kurdi ini ku turunannya Nabi Ibrahim, tapi ibu ini ku rati disebut no. Mula randi omah, randi wenggon. Ini podo karo di bojo rati disebut no, waya untuk warisan orang. Udah untuk Yahudi Nasrani seoleh warisan, soalnya diarani ibu ini jenengi Saroh. Nabi Muhammad iso oleh warisan Makkah soale nabi ibu itu disebut no Siti Hajar. Nabi Ibrahim itu nabi paling kondiang sak dunyo soale.
Wong Islam ngarani Ibrahim, bojone Sarah. Tiang Yahudi Nasrani ngarani Abraham, bojone Sarah. Lah tiang Hindu ngarani Brahma, bojone Saraswati. Ayo ati piye sampean? Ning niki butuh ilmu penelitian yang serius. Nah mulakno sampean aja gumun sebab Brahma niku bojone Saraswati, mula simbole Islam karo Hindu niku mirip padha-padha watu. Candi watu ditumpuk, Islam Ka'bah ya watu ditumpuk. Islam mengenal namanya Jabal Rahmah, wong Hindu mengenal jenenge Linggayo, Linggayoni. Islam kenal air Zam-Zam, kono ya kenal banyu Gangga Yamu, Yamuna. Nek perjalanan suci padha muteri ngangge kain selempang, gen Islam warnane putih, mriko warnane kuning. Nek bar perjalanan suci urusane padha rambute, mriki tahalul, mriko digundul. Lah mula simbule niku mirip. Mula waktu Islam teko mriki biyen kaget petuk wong Hindu. Ning niki butuh diteliti lebih dalam. Sebab menungso niku sakniki niku pengine pisah karo seduluran kabeh. Nek iso iku wong ora gathuk. Padahal Gusti Allah wis mulangke. Islam dikongkon haji, terakhire teng pundi teng Jabal Rahmah supaya wong Islam niku ngakoni wong sak donya niku dulure kabeh. Sebab wong sak donya niku asale teko Jabal Rahmah wong teko Siti Hawa Nabi ya. Adam iku lak tugu cinta. Terus teko kono niku manak-manak dadi waja'alnakum su'uba wa qoba ila lita'arofu ngerti yo. Lah mula wong digiring ning Jabal Rahmah niku asline cek ngerti ukhuwah basyariyah cek ro. Nek sing manggone ngarap putune Nabi Adam dadine tetep ayu, tetep ganteng, sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi goreng, sing pindah Eropa dadi gedhe dhuwur rambuté abang, sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit, sing pindah Indonesia dadi cilik-cilik pesek-pesek rembes. Ning nek awak dhewe terno ning apa teng Jabal Rahmah cek ro. Mula Allah mengendikake ben pangerten ngono tok. Mula awak dhewe ya meng pangerten ngono tok, delok wong Arab ayu ganteng rasa protes. Wong tengri kok dikeki ayu ganteng ning ora dikeki banyu. Banyune angel. Mula wong Arab niku kudu ayu, kudu ganteng supaya senajan ora adus, tetep ayu, tetep ganteng. Lah nek ora ana banyu elek-elek ngene ya ora mbah elek. Wong Eropa digawe gedhe dhuwur rambuté ya. Abang sebab nopo nek digawe cilik ya mati katuken. Wong teng mriko enten musim dingin. Nek dingin niku -41 derajat. Mboten duwe sengenge wong Eropa niku. Mula nek wong Eropa ora ana sengengene kulite berubah bintik-bintik kaya kulite tekek. Soale kehilangan ultraviolet pigmen kulite ilang. Mula wong Eropa niku nek musim dingin mlayu teng Indo Indonesia dede nih kok teng pantai-pantai karo begakah ngene tok metenteng kutangan karo cawetan tok ngono. Niku purno mboten niku cah dede niku. Sampeyan ae sing res. Nah mula sampean kudu ngerti kok ngono. Wong Eropa nek musim dingin ra duwe godhong, godhonge rontok nek musim gugur mboten rontok nameng godhong cemara tok. Mula dina Natal wulan Desember niku godhong cemara. Sebab napa ya namanya godhong niku tok sing mboten rontok. Mula Natal niku asli Indonesia ngono ya iso godhong jambu, iso godhong sawo, iso macem-macem. Mula sampean ora usah ngamuk, ngarepe masjidku aja ditanduri cemara. Iku wit Kristen, nah kit kapan wit duwe agama, ngawur mawon. Lho ngene iki wong Islam ku kaya ngerti. Wong Afrika ireng gosong kok kopi ora usah dinesoni. Wong kok ireng-ireng gosong. Lah teng mriko singa dititipno mriko kali Allah. Nek digawe putih diuber singa kan ketok. Lah nek digawe ireng ngono mlayu mengkurep lah wis lolos niku. Sing teng Cina tembem-tembem sipit-sipit soal Cina niku nek musim dingin salju turun. Lah nek salju turun srengenge ne apa? Srengenge ne mah metu silo suwe-suwe yo ngene grip-grip. Lah awak dhewe digawe cilik-cilik pesek-pesek ora masalah karena Allah menempatkan kita di buminya yang paling indah namanya Indonesia. Ora ono nggon apik kaya nggone dhewe.
Arab itu pengen nandur ruwet miliatan biayane. Kene nandur ruwet ra niat. Pengen nandur kates, mangan kates, lek isine ising noning Tegalan, tukul. Lagi ngapi, wis ra ono nggone enak kula wis keliling donya. Lho niku mula wong di Islam digiring ning Jabal Rahmah, ngerti yo nek menungso iku sedulur berbeda. Beda mula wong Islam niku ora sapethi-pethi. Di Isra Mi'rajna dielingno nek duwe dulur Yahudi Nasrani. Nah nek ra gelem bojak ya didongak. Dongake mula kama sholai ta'ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Mula wong Islam niku sakniki rukun kali sinten mawon asline. Kali wong Yahudi ora rukun nek salat. Wong Yahudi niku nek salat ning sinagog. Karo Nasrani ya mboten rukun, wong Nasrani nek salat ning gereja. Tapi nek urusan liyane mesti rukun kok. Urusan lunga haji ngono rukun karo wong Yahudi wong Islam. Rukune teng pundi? Ya urusan numpak pesawat. Ha nek urusan numpak pesawat urusane wong Yahudi. Sebab sing iso gawe pesawat wong Yahudi. Nek ora ana wong Yahudi nglangi sampean. Wong Pak Habibie kon nggih pesawat ya ora dadi wong jenenge tetuko. Sing teko ra tuku-tuku, sing tuku ra teko, teko ngono ya dadi. Karo wong Nasrani anggere ana cah rabi mesti rukun. Urusan wedak mesti urusane wong Nasrani sing ning Prancis mriko pinter gawe wedak, pinter gawe parfum. Ya wedak Banyuwangi sing doyan sapa wong beras dideploke blontreng kabeh. Lho rukun lho asline dhewe wis rukun. Pengajian ngene iki rukun karo cah Jepang. Ternyata sing iso gawe kemik ya wong Jepang. Nah, dhewe nek ngantuk rukun karo cah Cina sing gawe rokok gudang garam ya Cina. Sampeyan kerudungan kaya kerudung Paris 7000 sak lembar sing gawe ya kain Cina. Apa? Pagar Nusa gagah-gagah sing bordir mesin bordir ya sing gawe Cina. Lho jam tangane sing gawe Thailand. Ya. Kok ati metiti wong saiki kemlini ora iso, aja kemenyek. Kula wae dombeni degan, lha iku ngombe asli Banyuwangi. Tapi sing digo mecel-mecel iku mau golok, golok digawe teko pir. Pir niku saka pir mobil gaenane wong Jepang lho. Syuting Jepang. Endi iki ya sing terbangan kadang paku pinese sing ngecepke ana apa niku? Ngecepke kulit wedhus ya pinese ya teko Cina. Lho iku gagah ngono jakete gawenan kertas jeneng Cina. Nah, apa meneh? Lho pengajian iki ana di print ini ya mesin print ini ya gawenan Jepang. Sing moto kula niku ya Samsung gawenan. Lah sing paling asli ini saiki wong Islam wis ora ana. Sing paling asli mung karek siji. Nek ana udan emang apa ngono. Ha iku sing paling asli. Wis iku sing paling independen, paling asli halalan thayyiban ya karo ngono udan mangap. Wis iku nek warek ya alhamdulillah. Aja nganggo ciduk, nek ciduk ora iso wong ciduk gawenan Cina. Ha niku lho mlo. Islam iki diulangi rukun kalau sepadha-padha wis kebiyen. Lha mulo cara kaya ngeten iki, akhire Kanjeng Nabi ora lali. Ben setahun pisan tinggalane Nabi Ibrahim diumbah ngono Ka'bah diumbah. Lah nek wong wis bar napati lah sejarah besarnya nyembelih sapi, nyembelih unta, nyembelih wedhus jenengane Idul Kurban nek wis bar napati las. Lah mula awak dhewe niku ya diulangi karo mbah-mbah dhewe mbiyen. Awak dhewe ora ditinggali Ka'bah, wong ditinggali kampung, ya bersih kampung bersih desa. Sing ora ketinggalan kampung, ketinggalan keris ya ngumbah keris. Sing ketinggalan awak tok ya adus taun pisan. Ya cara lawas to ning para ulangane wong biyen. Nek Ka'bah, lah terus engko ndongakno para leluhur. Nek teng mriko kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim, le awak dhewe ila ruhi danyange so. Apa lho ngono? Iki setan ya ora wong-wong Jawa niku nek nyeluk Mbah Buyute biyen iku Dang Hyang. Dang Hyang niku menungso tuwek iku Dang Hyang wong Jawa. Nek wong Arab tuwek niku Syuyukh, Syaikhun. Nek uwane akeh saiban. Nah nek wong Jawa niku anger tuwek iku Dang Hyang. Mula saiki anak putune nek nyeluk mbahne sing tuwek, Eyang niku buntute Dang Hyang niku.
Mbah Buyut biyen niku napa-napa ditakoni wong panci anak putu. Mula jawabane Mbah Buyut niku, jawabane para Danghyang niku kudu diestokaken. Jawaban ingkang diestokaken naminipun jawaban ingkang dipun pundi-pundi sebab jawabane pituture dipun pundi-pundi, mula para Danghyang diarani pepunden omahe diarani punden. Nah ngoten iki terus anak putune lunga setahun pisan mulih nyenengno Danghyange niku. Tekane anak putu sing merantau mulih nyenengno Danghyang naminipun Srada. Mula Srada nek dilakoni bareng-bareng nyenengno Mbah Buyut jenenge Nyadran. Nah sing urip ya digawe oleh-oleh, lah sing mati digelen ning petilasan, petilasane. Terus Islam teko ya padha hormatono Mbah Buyut. Mu walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Jolali sing teko mburi ndongakno sing lunga dhisik sing gawa iman. Lah nek wong sing wis mati lunga dhisik iku piye? Urung mati. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi am wa tabal akhyaun, sebab sik urip iso dikirimi. Mula ila ruhi ila hadro. Di nek wong Jawa wong mati iki ya urung mati, ming pindah jagat cilik ning jagat gedhe. Mula iso di online merui kaki danyang nini danyang lho. Islam ila ruhi ila hadro. Di nah nek wong Jawa digakno panganan digawa ning nggon matine, awak dhewe nggon matine wong ya kongkon nilii jenenge kubur, kuburan. Kuntun haitukum an ziyaratil qabri fazu ruha. Terus Islam ya ngulangi wong mati mugakno panganan. Wong Jawa nek ana wong mati gakno panganan ning kuburane, awak dhewe nek ana wong mati ya digakno panganan sak akeh-akehe. Lho aja lali wong mati gakno panganan. Nek wong Jawa digeleh panggonan matine, nek wong Islam panganan dhewe. Jenenge sedekah. Lah mula Srada Nyadran diireni iseni sedekah, mula muncul istilah sedekahan utawa dekahan. Bareng ana panganan kiyaine angger teko panganane dongane Allahumma barik. Burak-barik mula panganan teko ana sing ngarani barian lho. Lah dunung ta perkarane. Kadang ada iki ra ngerti kok ngene iki mula lali karo Mbah Buyut, mula digekke tahlilan supaya eling Mbah Buyute saka kampunge dhewe-dhewe ben Lailatul Ijti. Ijtima nek Kanjeng Nabi ndongakno Mbah Buyute sak awak dhewe Nabi Ibrahim sedina ping 5. Lah mula awak dhewe kali Mbah Buyut digekno tahlilan supaya ora lali asal usul Mbah Buyut, Mbah Buyute. Nek tiyang timur tengah, tiyang Yaman sak kiwa tengene cek ora lali karo Mbah Buyute digaweke rotib. Rotib niku nggo ngiling Mbah Buyute wong wali-wali teng timur tengah. Nek gone dhewe digekke tahlilan. Berhubung Mbak Rotib niku Mbah Buyute wong timur tengah, mula metune sego kebuli kali sego biryani. Lah berhubung Mbah Buyute iki wong Jawa, metune tumpeng karo ingkung. Lho niku to. Lah ndiki tumpeng ingkung endi? Ngene iki lho gemblong sampean. Nek ana tahlile kudu ana tumpeng, ana ingkung. Lha korene. Mundal kene mawon. Lha niku lho masyaallah. Niki duwe cara dhewe. Dhewe mula awak dhewe niki insyaallah uripe sempurna nek ora lali karo Mbah Bu. Mbah Buyut, dan nek wong Jawa diulangi tahlilan, ndongakno mbahno mbahane. Nek rotib niku syekh ila syekh ila syekh ila syekh, ono wong panjene waline wong kono, nek waline wong kene ya Mbah Bungkuk, Mbah Poleng, ngono kadang ya ono ngono. Al-Fatihah, ngono wong kene nek ya ngono kae to nggih. Nek mriko sego biryani, sego kebuli, nek mriki ingkung tumpeng apem serun serundeng lho ngono to angel men. Ning kono ra ono ya ra ono wong Mbah Buyute wong kono senengane kebuli, metune ya kebuli. Untung ora dijaluki karak. Ngono ngene Mbah Buyute memang karak. Semua masa lalu itu punya hubungan spesifik, hubungan khusus dengan nenek moyangnya masing-masing. Wong Cina dikeke sentong nggo nekake Mbah Buyute. Ngono jenengane apa
Oh, kaya blumbang cilik ngono. Nek wong Hindu duwe sanggar ngarepe omahe dhewe, dhewe untuk berhubungan karo Mbah Buyute. Nek tiyang Timur Tengah duwe rotip hubungan karo Mbah Buyute, awak dhewe digekke tahlilan ben malam Jumat. Le, metu ni ingkung tumpeng apem sego takir wiro campuri kembang mawar kenongo kan kantil supaya nek bar mangan cempret kabeh wijiane mawar kenongo kantil uripmu mawarna-warna kenongo no kenongi ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Nang Jawa ngono. Nek wong Jawa senengane ngono iku ana manten kon ngarepe kon ngenehi cengkir gedang tep tebu aku wis cengkek kenceng pikirku sampean wis tak geget-geget wis tak gadang-gadang aku wis mantep gedang mlep mlebu nang Jawa nang ngono ku modele lunga pak lunga lunga berjuang gani pacul ono nggo ngipatke barang kang muncul wesine niku jenenge pacul kolongane jenenge bawak kudu ono obahe ya awak lah nek wis ono obahe wak aja lali ndonga ning pangeran mulo kayu sing adek jenenge do duran nul mengono nggih Mbak Mae. Ora angel Mbak Buwe dhewe. Pengin dadi wong apik aja lali tangan. Tangan iki sempurna jempol ning ora sempurna nek ora nganggo jentik. Jentik maknane jotak-atik barang liyan aja nyolongan. Ora didalili asyariku wasyariqatu faqtu aydiyauma. Hadis law anna Fatimah binti Syaraqat laqattu yada mboten ming jentik jotak-atik barang liyan. Iki tak jenenge jentik soalnya gue nginjen sili tepi pitik ngono to Jawa ngono mbiyen nek ulang. Nah iki apa? Jari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis ra. Ra iki penunggul dadi wong unggul ning aja sombong. Sombong penuduh dadi wong nek iso nuduhke wong sira dadi jempol. Nang Jawa iki ra angel. Duwe pemimpin nek ndablek ngono nyanyike gundul-gundul, pen kanggonan barang papat, mripat irung lambeku. Kuping barang papat niki irung nggo ndelok rak nggo ngambus rakyat, lambe nggo nutuli rakyat, mata nggo ndelok rakyat, kuping nggo ngrungokke rakyat. Gundul barang papat kok ucul pacul, mripate ra weruh rakyat, kuping ra krungu rakyat, lambe ra iso nuturi, irung ra kambus. Barang papat kok ucul teko gundul gundule gembe. Lah ngene kemlindine. Lah gundul gembelengan kok nyunggi wakul, nyunggi amanah kok gembelengan wakule nglem. Glempang segone dadi sak latar ngono to ya. Wong Jawa ngono iku mbiyen carane ngulangi sampean. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya mung dijenengke aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong Jawa diulangi nembang. Sebab wong Jawa iki hobine nembang, nek diulang nganggo tembang gampang eling. Wong Jawa lungguh ana mentok ya tok mentok tak kandhani wong mentok kok dikandhani. Wong Jawa lungguh weru lintang ya ning tawang ana lintang cahyu nembang. Wong Jawa kok weru semut semut ireng anak-anak kebobong kang nembang. Bojo minggat nembang dang bali yo sri nembang. Wong Jawa iki hobine nembang. Sampai sak donya iki ra ana wong duwe nek gak wong Jawa jenenge tembang silit iki wong Jawa tok sing duwe. Demuk silit, gudi kenayukan, kendang jebol ayu bol nek ra wong Jawa sapa sing duwe. Aman doloki tembang sak donya iki wong Jawa. Lengkap duwe kabeh wong Jawa wis to. Wis mungsu wong Jawa iki utuh. Wong Arab duwe cerita sampai ing apa ya cerita Romeo apa? Sulaila Majnun. Wong Eropa duwe cerita Romeo Juliet ini yang duwe andi-andi lu lumut lengkap kono duwe Samson kini di Bandung Pondo oso kono duwe Cinderella kini duwe bawang putih bawang merah kono duwe apa kura-kura ninja kini yang duwe kancil nyolong ti timu lengkap apa sih kurang duwe ya dewe warimu lo mbak-mbak dewe yang ngono kayaknya tembang cek ralali mati jenenge tembang sangkan paraning dumati jenenge moco pat ngono doang mbak-mbak dewe rangel biar ulang moco pat itu apa wong urip kudu iso moco barang papat. Barang papat ini kancane nyawa sing medun teng alam do nyawa kong akhirat mereka medun alam dunya manggon jeru ro rogo-rogo gainane wong tuwa mungan mangan blablablablab ngono doang diproses teng weteng ana sing metu dadi taek ana sing metu dadi uyuh ana sing metu dadi umbel ning saripati panganan disimpen teng mriki namine nutfah
Nutfah niku napa? Zat hidup yang ada dalam setiap tumbuhan dan hewan. Seko dawuhipun Allah idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakula, iku jenenge nutfah. Kune Allah itu nutfah. Campur teng mriki, nggih terus dicampur gene bapak gene ibu, nggih. Pakai-pakai ngoten niku, campur. Begitu wis dicampur titipke rahime ibu supaya ibu iki iso nukulke bayi. Lah mula wong wedok niku padha karo sawah nggonan nandur, sing nandur sapa? Bapak mang menit nandur baru tinggal lunga sawahe sing nukulke. Mula wong wedok dianggap sawah kali Gusti Allah. Nisa hukum harsul lakum, wedok iku sawah. Sawahmu dadi sampean iku sawah, sing duwe sawah iku sapa? Cah lanang-lanang iki sing duwe sawah. Lah sampean kadang lali nek duwe sawah. Sawah niku nek pengin tandurane apik diresiki saka kotor, kotoran. Nek sandurane pengin apik wong wedok kudu resik, supaya resik tukokno lipstik, tukokno klambi apik. Pengin sawah tukulane apik, rumbuk, rusep ngono ya ora apik tukulane. Mula wedok kudu didandani kaya klambi sing apik, kaya parfum sing wangi, kaya wedak. Lah iku tukokno sing duwe sawah ora tanggung jawab ya. Ndongke, wedok iku sawah, sawah iki ora oleh garing, kudu selalu basah, kudu dipupuk supaya subur. Mula wong wedok kudu teles, kudu seneng atine. Mula wong wedok kudu dicekeli duwe. Lha iku rungokno. Nunggu bu ke? Rungana ke rungana. Wong duwe sawah nang garing ngringking yo sampean niku. Mula tukulane garing ngene. Mula wong wedok iku dadi senengno wong sawah dialiri yang bagus, garap sing apik, pupuk cekeli duwe cek ayem urip engko tukulane ha. Apik. Sawah nek wis ditanduri yo aja dio. Obong nek sampean nandur ning sawah kok sawahe sampean obong tandurane mati. Mulo wong wedok nek ditanduri anak aja digawe lara ati, aja diseneni wong wedok iku jarno mawon lho ngrungokno ku. Nek sampean gawe at panas padha karo tandurane kok obong mati tandurane ngono. Lah wong wedok niku kadang padha karo sawah wayahe dirit elek-elek ya ngetokno sampah teko sawah niku ditumpuk ning pojokan galengan. Niku padha karo wong wedok niku jeneng senengane ngomel niku mbuak sampah. Nah wong lanang iku tempat sampah. Engko nek sampean ngerti rumus niki tukulan anake mesti apik apik ngono tok rumusin sampean lali kabeh. Dhe dhuwit kek no wong wedok 100.000 manfaat, cekel wong lanang entek nggo rokok. Wong wedok 1.000 manfaat ditukokno uyah sak keluarga mangan kabeh. Lho, nek arep pangan dhewe uyah 1.000 panganan. Lho niki lak rumus nggo nandur, mulane sampean niku nek nandur, niki terus mangke dititipi nek wis tandur geleneng mriki dadi segumpal daging teluk petang wulan. Nah nek wis dadi daging nyawa diceluk, dul. Dunya omahmu wis dadi. Nggih ya Allah. Ha ngono wis tekan kono aja lali nek aku pangeranmu ya. Nggih. Nyawa alas tu birabbikum qalu bala syahidna. Nggih ya Allah kula dadi saksi panjenengan Gusti Allah. Fan fukhruh maka ditiup ruhane ke dalam daging sing manggon ning jero ibu. Akhir daginge urip tek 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 emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut. Nah akhir sangang wulan metu. Begitu metu nyawane wis nang jero sing ketok rogone. Rogo gawenan menungso mulo ya citakane apa jare sing gawe. Nek sing gawe pesek ya metune pesek. Nek sing gawe bangir metune bangir. Nek sing gawe wayu ganteng lah metune niki. Lah nggih, lah nyawa medhun niku kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandol. Gandoli lah kuwi jin korin kali hafadho. Wong Jawa ora paham nyaman semono diulangi kali Sunan Ampel jeneng kenapa? Dulur papat limo pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Pengen bojo ayu nek dulur tengen macane ya Rahmanu ya
rahim. Nek nganggo dulur ki wasu nama teka jihajiku jaran go goyang ya padha I love you ne. Pengen rasa nek dulur tengen macane la haula wala quwata illa billah. Nek dulur ki wasu nama teka jihajiku bandung bondo asa. Lho. Pengen sugih nek dulur tengen maca ya fataku ya rozak jero masjid salat duha. Lah nek nganggo dulur kiwa ya munggah gunung kawi gawa pitik cemani ya padha sugih e angel sampean. Mula kiai kali dukun ku padha. Angger kiai kok tirakate kuat ya dungane mandi, dukun ra tau adus tirakate kuat ya dungane mandi. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu. Ketemu sami mawon wong padha padange kok. Meng padange seje sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong, meng ngono tok. Golek pitik ilang nganggo sentolop ya pitike ketemu, nganggo blerak dikentel diobong pitike ya ketemu. Ketemu sentolope utuh blarak entek kok obong. Kuwi bedane nar karo nur ngono tok angel. Ya, paham? Lha niku mbah-mbahe dhewe nek ngulangi sederhana ngono tok. Mula tembange menungsa urip niku sing kawitan Mas Kumam. Mbah kemambange nyawa medhun alam donya sambut ngapati mito mitone. Nek wis bar tembang Mas Kumambang menungsa ngalami tembang mi mijil bakal mijil lanang mijil we. Dok nek mijil lanang wedhus loro akeh, kok nek mijil wedok wedhus siji akeh. Kok lah nek mijil wandu. Ayo siji seprapat ketokno manuke ngono tok ya. Dadi wis bar mijil tembange kinan. Ki nanti lah cilik-cilik ngoten niku ki nanti sak mene-mene iki sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji lebokke pesantren TPA TPA ki wayang ngaji kok ora ngaji saduk wayang ngaji kok lunga mancing ya cuklek pancinge isih lunga terus ya disat kaline ngono mawon pokoke bocah semene nek wayang ngaji ora ngaji saduk nek ken kula wong tuane ra trimo tempiling sisan. Pokoke kula ratu ra ono anu ra ono hak asasi pokoke. Bocah ki nanti iki cilik-cilik sangoni kanthi agama kanthi akhlak. Jam 4 ngaji, ngaji. Jam 5 terserah go nang Indomaret apa nang pasar malam anakmu dhewe. Tapi wayah ngaji aja ngasih lolos wenehi ilmu agama kanthi akhlak. Sebab nek ki nanti cilik ra diiseni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang si sinom bakal dadi cah nom wis mulai ndap. Blek. Nek wis bar sinom tembange asmara, dono mulai ke taman asmara jatuh cinta taek kucing rasa coklat, ora kene dulang. Lah nek bar asmara dono menungso kesusul tembang gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi. Lah nek wis bar rabi petuk tembang dandang gula ketemu dandang pahit ketemu gula legi untuk bojo bagus ganteng duitnya akeh ya gula legi. Lah nek bojo rupane wis elek ora tau duwe dhuwit entuk dandang niku ngamal togel, pait uripe. Nek wis bar dandang kula menungso ngalami tembang durma, wis wayahe berdharma bakti, wis 80-an lah umure wis wayahe berdharma bakti, cara gedhang metu wae nggo pakan manuk, cara pelem metu wae nggo pakan codot. Nah, wae menungso apa? Mana buah kehidupanmu? Nek duwe ilmu ndi ilmumu sing mbok dharma baktike. Nek ndi tenaga ndi tenagamu sing mbok dharma baktike. Nek ndi bondo sing mbok dharma baktike. Urip kok ora nang berdharma bakti, hati-hati kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Maune mangan salak isine dikletak pecah saiki mangan apa untune copot. Iki pangkur wis nang mungkur ora petit-petiti sampean. Ubur berceleng mau ni sedino ping limo kuat saya ini ubur putu ni ragel mat terus melet melet nah ini pangkur wis nang mungkur. Sing waktu ni sinom dawa blek dodone ditato nogo mangap orang apa wong sinom tapi kudu didelok ni kau wis mengker tadi gambar cacing nah ini wayai mungkur nang mlebu masjid pisan raketang setahun pisan rioyo nang mungkur nang mungkur nang mungkur. Eh sing mau ni tato ni manuk garuda kau wis mengker tadi mprit wis nang mungkur. Ngerasa petidak-petidi wis nang mungkur raketang setahun pisan riyoyo. Soale pangkur ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukmane terakhir tembangi pucung menungso ki meng dipocong seluku-seluku bathok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut.
petuk malaikat mungkar. Nah kita koni meneh marobuka Allahu Rabbi, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Tawabuk pak ngono karo malaikat mungkar nakir tahan kalau malaikat rokib ojo. Lagi muni Allah ora iso. Iya karepe muni Allah, tapi kan iku ilat Banyuwangi. Ora duwe alibak tak duwene hono cara. Kalo ngono, nah wis gelem ngaji, wis anggone pengajian ya teko. Neng diwe lalu tulis jadi mak teko, selapanan teko, kol teko. Eh, gue bisa belajar berarti. Tapi kok turu? Rapopo to. Sekolah turu kan oleh. Nek sinau matane melek berarti matane sinau. Nek kupinge ngrungokno kupinge sinau. Lah nek turu, ah berarti bokonge tok sing sinau. Begitu dihisap ya takon ini ganjarane motomu pun telas ya Allah. Lah kok entek? Ndingke wong adus. Lambemu ganjaran ini, nggih telas wong pas dingkik kula muni. Wow, entek. Nah ganjaranmu sing ndi sing teng bokong kadose tese wong biyen kula niku lungguh suwe. Hitung bokonge, watasyadu arjuluhum ya bokonge isih ana. Ya wis bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Lah mene ngono. Mula nek ngaji niati belajar supaya sak waya-waya mati di ngapura Gusti Allah. Nek ana tarekah nang melu sampean, wonten mboten tarekah mriki? Enten, nek enten nang moro nang daftar sampean. Nah takok karo kiai ini, yai kula daftar toriko, diulangi ge, toriko, ya, wiritane pinten yai, ping satus, walah ra kuat nek ping satus yai, nah ping piro, ping gangsal, nah sing 95 sopo, panjenengan, ngono kok ewo sampean, nah kula kan murid yai, murid niku pokoknya poro karo penumpang, numpak turu ngorok tekan gon. Jenengan kan sopir, pokoke engke jenengan nyupir gini ngantuk kula tukoki rokok, ngono tok wae. Supaya napa nggo jagani sak wayah-wayah mati, matine sing di ngapura Gusti Allah sebab wis gelem belajar engko lak diulangi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ala yung. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah suwene ngono. Dene yo Bapak Idris ini ngulang hebat ngodan. Nah engkau ini segera gelam sinau takut ini marobuka he? Marobuka he? Hahe hahe tapuk tepak ngodan. Canggah gulun tadi waring wedi dulu akhirat cemplungin rokok diudek angkat gantung kaya siwur tutri modal madil keterangan bodol gecek ajur mumur kaya getebok bo bosok mulai pangkatnya menung so anak bapak simbah buyut canggah wareng udek udek gantung siwur tarangan bodol ketepok bo bosok ya ini gila ulangannya wong tua mbiyen ngene. Nah mulai sampean kudu eling ngono lah bareng nyanyiannya wis dadi tembangnya dadi kayak alat musik jenenge gamelan selindro pe pelok sing muni nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung uripmu iki nang ning nang nong yo nang kene yo nong kono. Kadang neng kene ngaji, kadang neng kono nyolong pi, pitik, wong urip, apik terus ra iso menungso niku. Kadang nutuk terbang, kadang nutuk bo bokong. Tapi aja nang ning nang nong terus, aja nang kene, aja nang kono terus, aja apik elek terus mandek kok. Golek pungkasan sing apik dangdang gung ayo dangdang bali nang Sang Hyang Agung, gek dang bali onang Gusti Allah, wong Banyuwangi kadang ra ngerti nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 ngono. Heleh yung yung. Jadi ku lu ngono niku asal usule mbai dhewe nek ngulang apik. Mula aja dilalekno. Nek Isra Mikraj diurutne munggah, awak dhewe ya diulangi aja nglalekke mbabu. Bab buyut mulo ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al mursalin al ulama wa syahada wa sanu jamil masyariq wal maghrib wa bari wa baghriya la khuzun ta'al syamdil qadir ajil la baina hum hadina masyayikh masyayikhina wa jaddati wa jaddatina wa naghuzu usun ila ruhi wa dul al fatihah lebih seneng ngono lha iki carane nggone dhewe mulo NU niku ket biyen cekelane tahlil nggo ndongakno mbah buyute dewe nek cekelan liyane biasane wis lali mbah buyut sing eling wali-wali sing adoh nggih mula sesuk nek sampean wulan ruah iku aja lali bersih desa nggih
sampean tiliki kuburane Mbah Buyut diresiki, ditahlil masal, bar ngono belehno sapi dipangan bareng-bareng sak anak bu putu. Dadi pantes ndodhok lawange wong tuwa tok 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 sing teko, ya Rahman ya Rahim tahlilan. Bar ngono mburine sing teko tumpeng ing ingkung teko mburi sa sapi. Aja kok pitik 40 dina. Ngetutno tumpeng pitik 40 dina sak ndoke sing ra ono isine, wong ndok palsu. Ditetesno ra netes. Dadi tekan kono meng ndok ding glundung tok iki. Ndok silikon. Terus mburine sing ngetutno pitik Mbah Buyute dhewe bingung. Iki pitik apa ciri-ciri 40 dina iki ngono. Ana sing ngetutno sapi. Wah, weh anak putuku ralali karo aku. Muga-muga uripmu barokah. Lha ngono ning kuburan ngawur ae sampean. Soale wong tuwa nek ning kuburan niku panganane dongane anak putu. Lha ngene iki lho kadang wong lali. Nek Nabi Muhammad wong diunggahke nang Mekah rono kabeh. Napak tilas Nabi Ibrahim sapi sak donya dibeleh, unta sak donya dibeleh, wedhus sak donya dibeleh. Mula nek Idul Adha aja lali kudu mbel. Beleh, nek duwe sapi beleh sapi, duwe wedhus beleh wedhus, duwe pitik beleh pitik, ora di pitik emprit beleh emprit. Kudu beleh nek iso, manuk doro beleh manuk doro. Cuman nek wis pitik karo manuk aja dititipno panitia ning masjid, aja mbingungi malah yo. Lho ngeten niku lak uripe dhewe lak barokah. Wong Mekah niku lho ngurmat Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad iki barokah uripe kaya ngoten niku. Hotel-hotel urip, travel-travel urip. Ha ning kene karo Mbah Buyute lah lali ojo. Ya Allah, uripmu lak mulya. Eling kaya awak dhewe ngeten iki ngerti iman sebab dilantari para kiai teng Banyuwangi. Sing ngulang alibak tak kiai mriki kadang sampean eling kiai sing ado-ado lali karo kiyaine dhewe padahal sampean salat sing dinggo niku ulangane kiyaine sing ning Banyu. Wangi lho kok kadang lali sampean ya. Sing ngerti ngulangi sampean alif fathah, alif kasroh, alif dhamma. Iku kiai mriki, dudu kiai Jogja tak kandhani. Kiai Jogja mriki mek ngelingno tok. Nggih, kula niki teng pundi-pundi mek ngelingno. Sampean eling aku lali karo kiyaine sing ning desa. Dosa sampean ya. Awurae. Jangan lali ngono ku. Wong siratal mustaqim niku ora entuk lali siratal ladzina an'amta alaihi. Mung kula niku lho ngerti iman ya diulangi guru kula. Sampeyan ngerti iman diulangi gurune. Gurune-gurune niki ngerti kabeh iman soalnya diulangi Kiai Hasyim As'ari. Kiai Hasyim diulang kali Kiai As'ari bapakne ya ana Kiai Khalil ya ana Kiai Saleh, tapi sing ngulang kawitan Kiai As'ari bapake dhewe. Kiai As'ari diulang kali Kiai Khairon. Kiai Khairon diulang Kiai Abdul Wahid. Ya Abdul Wahid diulang Kiai Abdul Halim. Ya Abdul Halim diulang Kiai Sufyan Tuban. Kiai Sufyan diulang Kiai Jabar Tuban. Kiai Jabar diulang Mbak Abdul Rahman Sambulasem. Diulang kali Mbak Abdul Halim Pangeran Benowo. Mbak Benowo diulang Mbak Cokrojoyo Sunan Geseng. Sunan Geseng diulang jeng Sunan Kali Joko. Sunan Kali Joko diulang Sunan Bonang. Sunan Bonang diulang Sunan Ampel. Mbah Ngampel diulang Mbah Brohim Asmoro Kondi. Mbah Brohim Asmoro diulang Syekh Jumadil Kubro. Syekh Jumadil Kubro diulang Syed Muhammad. Syed Muhammad diulang Syed Ahmad Jalaluddin Campa. Syed Ahmad Jalaluddin diulang Syed Abdul Malik Mongol. Mbah Abdul Malik diulang kalian Syed Alawi Amil Faqih. Syed Alawi Amil Faqih diulang Syed Ahmad Sokib Mirbat. Diulang Syed Ali Khalik Qasam. Syed Ali Khalik Qasam diulang Syed Alwi. Diulang Syed Muhammad. Diulang Syed Alwi. Diulang Syed Ahmad Al-Muhajir. Diulang Syed Isa. Diulang Syed Ubaidillah. Diulang Syed Muhammad. Diulang Syed Ali Uraidi. Diulang Syed Ja'far Sodik. Diulang Syed Muhammad Bakir. Diulang Syed Ali Zainal Abidin. Diulang Sayyidina Hasan Husain. Diulang Sayyidina Ali. Lah iki sing diulang langsung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dheile Islam sing genah ora lali asalusu le inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho iki jenenge ahli sunnah wal jamaah. Wal jamaah niku ana gurune.
Nah nek ora gelem ahli sunnah wal jamaah yang golek kiai ra ono gurune. Kiai anyar jenenge Syaikhul Gugli. Syekh Google. Mula duwe ilmu ra duwe akhlak soal kiyaine kocelok. Ora ono wonge meneng TV ngono. Wong kiyaine iku WC ya ora. WC ne tangga iku ora didelok Google WC nomor 40. Ngene ora deke. Bahkan iso ditakoni manuk sing bengkong manuk apa ngono ya ono. Kabeh manuk ya bengkong, manuk kok lurus iku kayu. Nah, ini lu tengu kawin ero deh. Jadi saya Google iku yo apik yo maksiat dari urusan Tuhan sampai urusan setan ero. Ngono cara mencuri yang baik ngerti niku Google yo kan. Diulangno. Lah nek kiai menungso sing elek-elek ra diulangno sing diulangno sing apik ngono tok. Lah niku mulo wong NU niku slamet niku teng ngriku. Soale awak dhewe niki ahli sunnah wal jamaah ulama ini wal jama'ai nabi sohabat, wal jama'ai sohabat tabi'in, wal jama'ai tabi'in tabi'ota bi'in lawak dewe ini wal jama'ai ulama pangkate nameng murite ulama mulo nameng dijeneng ke Nahdlatul ulama ini murite nabi Nahdlatul sohabat ini mulo ya biasa murite ulama ini kene ya rasa tak kemelinti. Sholat nek murite ulama ya ora iso tepat waktu wong nek jam 11:30 isi ning sawah. Mula ulama-ulama nek ngulang sholat niku jam 12:30 lho. Loro ngenteni Allahu Akbar Allahu Akbar. Nggih nek durung teko Rabbana. Urung teko tombo ati wis pegel nambani atine dhewe iki. Ora teko-teko diwamuk diuruki anjang-anjang ya teko. Ini ora en ora ono. Terus muridnya ya Allah Akbar. Salat yang masjid niku pemancar lokal. Nek Mekah iki pemancar utama, nek mriki lak pemancar lokal, mulo sinyale kadang ilang, kadang teko. Allahu Akbar. Ono bakso ilang sinyale. Ting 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 bakso. Sinyale gampang ilang, ngoten lho. Allahu Akbar, gretak-gretak ya Allah gabahku kudanan. Allahu Akbar, ana sing ngentut tit. Memre iki kok. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Amin maram bika lana alladzi khalaqa fa sawwa alladzi qaddara fa za. Imame iki niate wis dicepetno. Ngono ku makmu suwe ya isek ngono. Pengene kul hutok. Dari Kiai Anwar Zahid kul haile. Lah iki mulo salate bocor ndak sing mulo bar salat ditambal ngangge ndi? Kira Allah wa la la ilza la la ilza. Ana sing protes zikir kok gedhek-gedhek sokapat nek zikir meneng. Sokapat murite nabi zikir meneng nang Gusti. Allah murite ulama meneng ya turu. Lha kaya ngene iki lho. Iki prinsip-prinsip dasar. Lah terus ulama ini posisine teng mriki, coba kudu ngulang agamane Gusti Allah. Ning sing diulang wong putih niki wong parijata, model-model parijata. Kongon rangkep ya ra iso wong kiai sing mulange. Sholat diulangno kabeh. Ora kuat sampean mulo ana sing mek setahun pisan riyo, ana sing kebagian seminggu pisan Jumatan. Quran sakmono kathahe 30 juz. Wong mriki ora iso wong 30 juz niku ATPM termasuk grosir. Nang kene kelasé pengecer. Ya mulo nek Quran mung diecer teng mriki. Sing ana sing mengecer Yasin, gekke bungkusan cilik mereke Yasinan. Sing kuwate namanya ngecer kulhu gekke bungkusan eceran cilik jenenge tahlilan. Sing kuwate namanya ngecer semilai rokmane rokim gekke bungkus cilik mereke suwuk loro untung. Lha mulo kiai mriki nek Quran diecer-ecer ngoten mawon. Ngono wong putus cinta ya dikeki eceran cilik kon maca innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Lho ana pemburu teko.
kayak eceran cilik wa ma roma ita idrometa walakin allaha roma. Ono preman senengane keperu-keperuan kayak eceran cilik ida batos tum batos tum jabah jabarin. Ono wong diuber polisi melayu neng kiai kayak eceran cilik nopo waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa usainahum fa hum la yubsirun. Ono wong bojone cerewet ngono teko kayak eceran cilik kon maca sumumbuk mun umyum fa hum la yarji'un. Eceran-eceran dan kan kelas pengecer ndresak Quran melayu. Lah ibu-ibu sing cerewet ngono biasane dikeki eceran cilik ben duwe Quran. Napa eceran go ibu-ibu nek diceluk bojone kon jawab nun niku ya Quran. Nun wal qalami wama yasturun sa ayat iku. Lho sebab napa kok diecer sa ayat sa ayat? Sebab sa ayat niku nek wong nyekel Quran mlebu swargane Gusti Allah. Lho Kanjeng Nabi nang ngendikake balighuani walau a ah ya sampai no teko aku senajana sa ayat mulo kabeh wong kudu duwe senajana sa a sa ayat. Lah Quran niku dijogo Gusti Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Quran iki tak jogo, aku sing ngedono aku sing jogo. Mulo sesuk pas balik ya ditakokno meneh. Mulo sesuk begitu celuk Quran mulih, ngene mulih kabeh. Sing neng tembok mlayu Qurane karek temboke. Sing neng balung mlayu Qurane karek balunge. Sing neng mushaf mlayu Qurane karek mushaf kertase. Lah sing neng menungso mulih sak menungsane digowo, lho ora enak sampean. Sing ditulis neng ati budal rono, terus disetorno nang Gusti Allah. Ya setoran celuk-celuk siji-siji, Quran setor. Sak Quran nah sing setor ya Mbah Syafaat, Mbah Iskandar, Mbah Munawir, Mbah Arwani, ya iku Mbah Ulin ngono setor kabeh. Nah, wong kene ya ora melu setor wong ora nggawa kabeh. Ngenteni ana sing Yasin mulih akeh setor, Yasin tuku-tuku-tuku. Kulhu mulih nggawa kulhu tuku-tuku-tuku-tuku. Ana sing depis ning pojok, nah kowe kok urung setor, aku mek nggawa Semilai Rohman Rokim yang ngenteni ko yo. Semila Roman Rokim setor. Ibu-ibu depis ning pojok kok dereng Bu, nggih kula beton nun. Durung diceluk. Lho mengke terus komplit. Begitu ditoto kaya puzzle sing setor Yasin ngumpul dadi siji, balik nang inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha. Fidzur nula sampean aja gumun duwi yo senajan sak ayat. Mula sapa sing duwe serkit senajan sak ayat, cepat atau lambat besok bakal masuk swargane Gusti Allah. Mula wong sakmene iki mlebu swarga, yakin kula sampean kabeh iki ning swarga. Yakin keyakinan kula. Tapi mampir ning neraka pirang tahun, ora ngerti kula nek niku. Ya mestine ya mampir nggih, wong mesin cucine kathah Gusti Allah. Ana merek Jahim, ana merek Jahanam. Sing lambene rusuh ya diumbah sik popo-popo. Resik uncal nono kean mula sing kata mula nek di dosa niku dibusek carane busek dosa niku istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim catet busek meneh bar nyolong catet mencuri astagfirullahaladzim ilang bar ninggik wong adus tulis mengintip orang mandi jam 3 sore tinta merah dadake maghrib-maghrib astagfirullahaladzim busek maneh jari malaikat lah kok tip ekan tok iki rapot esuk ben nggih ngono tok gampang kok pokoke menungso nek dosa aja lali istighfar sak pira gedene dosane dhewe sesuk diitung karo sak pira gedene pengampunane Gusti Allah. Gusti Allah Maha Pengampun. Lho kok bingung sampean wis tau di ngapura angger jaluk ngapura ngono tulisi ngidingke wong kawin tulis dosa gede ngidingke begitu maghrib astagfirullah iya Allah coret meneh ngono nyolong duren astagfirullah lali coret tapi sik ana cita-citane belum minta maaf ngono. Begitu poso ya ngapunten nggih ora usah crito kula sing nyolong duren ora perlu ngapura nggih wis sinal bialal nggih ya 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 mesti ngono jane sampean kondo sak kula sing nyolong duren ora sida di ngapura tapuk sampean enak wis to mlo jaga-jagane lebaran mawon
Halah ngene kok bingung. Engko uyel-uyel ngene iki kok ana bokong mindul. Ngono ora ana sing krasa ngono kuwi. Wong lagi rame kan ra krasa nek dijawil ngene iki ra krasa. Tekan ngomah astagfirullahalazim. Sok riyaya sampunten nggih mohon maaf lahir batin. Heeh, aja crito tak demok bokongmu ya dipatok sampean no. Indah agama niku wis to. Nggih sebab napa awak dhewe menung menungso kok napik terus ya ora iso sebab apike menungso iku campur. Lho ngono to. Nggih. Niki ngaji dadi apik, nek misale ngaji iki apik, sing paling apik sapa? Ya kula. Nah nggih sing arep bantah sapa ana gelase wis sakmene gedene. Ya Allah. Apa ta iki? Weh banyu degan. Arep tak ombe gak enak. Didelok wong sakmene akeh. Lho soalnya langsung entek nek kula sing ombe, haur-haur. Boh sapi guna ngono lah. Lho nggih, lha kula niki dadi ketok apik pengajian niki soalnya ana sing panitia sing gawe pengajian. Nek ra ana panitia sing nggih pengajian kula ya ora ketok apik. Lah nek wis ngono apik sapa? Apik kula apa apik panitia? Ya iso jare panitia, ya apik panitia. Jare kula ya apik kula. Wong aku nek ra teko ya panitiamu elek. Lho ya ngono. Lho iso padu wong loro niku apik-apikan. Iki kek loro tok. Lah nek apik tambahi wong siji meneh. Iki dadi apik gara-gara apa? Gara-gara sampean gelem lungguh ning kene. Nek ra ana sing lungguh ning kono, iki ora pengajian jenenge, cekson. Lho iki to, sampean lungguh ning kono ana sing gara-gara apik, ana sing gelem gak apa geleh kursi sampean apa ngerti sing geleh kursi mau sembahyang asar. Ora ngerti. Dadi apik gara-gara ana tenda, sing masang tenda urung mesti salat zuhur. Pengajian iki dadi apik gara-gara ana sone. Nah tukang sone ning ndi iki? Nek misale ngaji iki apik ya tukang sone sesuk ya mlebu swarga. Ngene iki ngaji kok terus disoting ning di TV. Gara-gara ngaji kok ana wong siji tobat, sing tobat iku mlebu swarga. Awak dhewe sakmene katut melu mlebu swarga lho, jos sembrono sampean. Lah sing gara-gara iki mlebu swarga soalnya ana sing nyuting, mulo tukang syuting ya melu mlebu swarga. Cuman ya kadang kegandolan syuting monata barang gitu. Kegandolan syuting Nela Karis. Ma kegandolan syuting via Valen. Ya ono sing gandoli tetepan sampean sesuk iku. Mula sing paling enak melu wa kiai sarungan. Nek digandoli mesti dijak. Soale nek ditinggal mesti diplotrokno. Kiai sarungan. Mula ya ayo melu ngono niku. Lah nggih mulai melu kiai enak melu kiai sarungan. Angger digandoli mesti dijak. Mesti diplotrokno. Mau plotrone udah isin opo piye. Nek kiai clononan sempar ngene ae sampean ucul. Ha nek kiai sarungan ngene kiai sini jarang nang katokan jero iku jarang. Wong ISIS ngene. Nggih, jarang kiai nek katokan jero iki jarang. Aja udan kula katokan jero lho. Deh katokan kula ora. Iku mau wis mesti kiai nek ora katokan. Ora katokan lho. Katokan lho iki lho. Niki lho, nggih. Ya Allah, niki urip iki ndak karena kita enggak bisa berdiri sendiri kira iso, wis to. Kandhane kok mana kita bisa berdiri? Ngaji dadi apik gara-gara sing gelem ngadeg ning kono. Dadi ketok serius banget ngene. Ora ono sing ngadeg ning kono, ora serius ketok e berhubung sing ngadeg. Ketok serius ada dadi apik. Pomene banser pagar nusa ini mlebu warga disikan esuk. Kiai kari, kiai. Soalnya kudung ini kisah melebusnya mau ngecek lokasi gak siap, surga siap dimasuki kiai melebu, betul meneh deh. Banser, lu seorang ada pagar nusa, ada banser desa. Urepi sempurna pengajian agar ada banser, ada pagar nusa. Tapi ya ngono, bansernya kadang ya kok celoknya kumat, ya lucu. Nanti banser nih, teng Lirboyo lencang kanan gerak lencang kanan gerak semenit tok ora wani ngene lencang kanan itu begini ndak berani Pak di situ ada Kiai Idris dadi onten Mbak Idris ora wani ngene ngene tok banser niku saking semangate lapor Presiden Abdurrahman Saleh
telah tiba di Bandara Abdurrahman Wahid. Ngono ku yo tau, ngono ku nek arep panser ora ono. Zaman biyen nate niku acara kali tentara. Sing dikeken maca Pancasila niku banser. Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Wah, lega kulo apal berarti deke. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Wah, lega. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Wah, apal cocok iki. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lega kulo alhamdulillah apal cocok. Enam. Wah, kaget kulo lah kok iso. Enam ya gak ono. Wah, akhirnya mlewu ayu karo nangis ya Allah kiai.